Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Makse Channel, guys. Ceritanya hari ini aku lagi mengundang mulang, guys. Tak kon napa ndelok wedhusku dina iki. Nah, iki wonge ana ning mburi. Iki mergo ning kene kombonge wis siap iki lho. Siap dienggo ngangkut. Nah, aku kudu menuju belakang rumah dulu. Nah, dilong guys, dilong wedhuse. Nih, menuju lokasi kandangku. Nih, terkayoke. Apa? Jeruk. Mbuh lah kuwi anake ngono kuwi. Ya kono. Ya kayake sih urung. Dek iki enek tak gone Surabaya. Oh, ternyata mulange ning jero, Bos. Lah ndelok wedhus kok kon jero apa ketok sirahe? Emang sirahe ketok, Bos. Nah, oke. Kita tanya-tanya dulu. Inilah pelanggan mulangku, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah pelangganku ya Tia ini. Biasanya iki yo ning gone Mas Andi barang iki. Nek tak delok ngono kae iki ya turut kono barang iki. Ning ngali mendone Bu Sih niki. Ya. Tak kon delok, Bos. Terus kok badhe disabi. Nah, ngono. Siapa tahu cocok. Nah, iki lho. Sing pundi Bu niki, Bu? Iki lho, sing dul. Oh niki. Babon anak niki nggih. Babon anak, Bos. Nah, tuh. Babon sing anak-anak. Lah kok yo didis to yo kowe. Payah adus ya nih. Kula cek riyen, Bu. Ya, cek dicek sih ya, dicek guys karo mulang. Mulangku biasane nek tuku nek go didemek dhisik iki durung marem. Nah, kayak mangkane ya kudu didemek-demek dhisik, Bos. Nah, iki lho. Jangan takut, guys. Jangan takut, guys. Nah. Dipegang dulu buluk apa krepek, jangan sampai lari ke luar. Mboten sangklir nggih anak ini. Ndak. Oh, betul. Bagus, rapi pokoknya. Genep. Alhamdulillah aku nek duwe wedhus gak tau sangklir. Ya. Ya iki wujute wedhuse bentuke ya ngene iki. Nggih, sampun potong regine niki. Ya. Regane Bos. Nih. Arek pitung rego, guys iki. Regane wanine pira, Bos? Nggih nyuwune pinten to? Mejane iki njaluke si 5.000. Ngono. Kari bakule piye penawaran? Sekawan ewu angsal. Nah, ya gak oleh. Ya 5 ki ya dibolongi pira ngono. Ya. Mboten payu mengke nek dibolongi. Lah iya ya kuwingke to. Nek dibolongi ki ora payu ya. Payu nek dibolongi. Iya, nek dibolongi ora payu, guys. Dhuwit nek bolong dienggo tuku ora payu. Ya kudu genep ngono. Nah, ya bener. Pinter bakule yo. Mulangi ya pinter guys. Nah. Wedhuse wis ya nglongok ae ketoke mambu iku wis. Mambu. Wedhuse mambu, guys. Nah. Tuh. Piye Pun sekawan ewu kula wantune. Lah iya ngono ki lho, Bos. Piye ki, Bos? 4.000 Bos, dikomen ki engko Bos, dikomen wedhus loro 4.000 lho, guys.
Babon sak anake kuwi lho. Anake gedene sak gajah ki lho. Babone hamil. Tek babone lagi hamil ki lho. Lagi meteng bae, wetenge mendeh-mendeh ki lho, guys. No. Kenapa kamu? Susah ta? Susah. Hah? Oh, menggus-menggus deh. Bagaimana, guys? Cuma 4.000, guys. Nah. Yo wes lah, bakule wanine cuma 4.000, Bos. Nah. Ini nanti mungkin ada yang komen, "Mosok mak wedhus kok murah men?" Mesti ngono nggih, guys. Ya. Kilo, guys, cair, guys. Pripun 50.000? Lah iya top. Langsung kontan, biar bayar kontan, guys. Tidak menyicil. Mulang wedhus ternyata banyak uangnya. Nah, kalau langsung dihitungno duit. Ser. Mungkin nek cekelane duit, bayo. Langsung gawe mesin driji gitu. Ya, oke. Hari ini alhamdulillah cair, guys. Cair gitu. Kilo 4 juta, guys. Wih. Alhamdulillah yo ngene iki lho, guys. Wong cilik, wong tani ku nek duwe wedhus, duwe nganu ya wis ngene iki. Nah, iki lho, guys. Nggih dongaaken bati mawon. Ya. Ya tak dongakno muga-muga bati. Amin. Ngono iki lho, guys. Nah, iki. Nah. Deal. Salaman dulu, Bos. Nih, deal. Yuh, kontan, guys. Tidak nyicil, tidak utang. Langsung cash. Kapan ngambil kambingnya? Besok pagi langsung diambil. Ya, gitu. Ya, iki anake ya sawune ya lagi pentil. Mboten sawu jeruk mawon. Oh, jeruke golek. Wis golek Bos, golek dhewe. Ha. Sing pundi sing tuwek niku? Yo sekarang ndelok. Yo, jajal. Eneng isi nek tuwek tenan rong enek. Tuwek tenan niku ngene jenengan mboten enten isine. Yo aire akeh ya. Sik ngenane tak gone Surabaya sih. Gue ning Surabaya. Lho ketoke iku lho, loro ki lho. Kuwi lho. Ketoke sih kae sing rong doyek nek gak sing ketok iki cilik-cilik iki. Oh, malah sing ketok kuning niku. Iya, loro kuwi ketoke kuwi wis rada isi. Ya wi. Mulange kambing njaluk bonus jeruk, Bos. Njaluk bonus jeruk wis karek milih. Sing ndi milih. Geteke niki. Ya, geteke ya kuwi. Golek iwak iki. Kuwi supaya ora ceblok nek di nganu. Iki ketoke loro iso mlebu kuwi nek sing cilik-cilik kuwi, sing kuning-kuning kae. Kowe kok kulon ketoke. Awakmu sangka kulon, pasno jeruke. Supaya ora ceblok. Nek ora cebloke mbok sak wulan ora bosok. Was. Piye wi? Kuwi enek pange. Lah. Ya, terus sitoke mlebu. Aduh, buak wis. Oh, berarti ki wis tuwek. Yo, wis. Lah sitoke ndi? Lah niki. Oh, alah sitoke gadul. Wis total ini. Oh, alah mbok senggol wis guling ya nggih. 6 niki. Ora ketok. Ora. Mboten 6. Mosok to. Ora ana wis isi wi. Wis isi wi. Ya cuma ya kuwi ngek, kurang tuwek. Kurang tuwek. Kurang tuwek. Tok niki. Yo. Lah iya, kurang tuwek sithik wi. Saramane ya dik sak wulanan lah. Oh iya, sak wulanan. Nek sak wulan ki ketok iki legi tenan, ngono lho maksude iki. Wis legine iki lho wis tenan, ora. Lah nek ngene iki nek sing wong nyidam-nyidam wong anu ngono ya wis Cocok. mlebu nggo rujakan nggo apa wis siap ki. Oh, jajal niki tok Ya, wis. Yang plungno kombongmu. Nah. Suwun nggih. Oke, ya sama-sama ya, oke. Sesuk, guys, leh njikuk wedhus, guys. Sesuk.
Ya, saiki tombonge isine jeruk loro engko ngiwonengen. Entuk jeruk ki lho, guys, gede 4 juta iki. Iya. Jeruk loro lho payu 4 juta, guys. Kan nggih. Lah iya. Saya jeruk loro payu 4 juta, guys. Gas. Iya. Abi rujaan iki lho. Lah iya nek enak iki ngono kuwi, aku iki ngono. Lah iya, guys dijoli jeruk wingke kok pokoke kok. Ya iya, apa ya iso. Ngono. Ya. Ya ta. Wis. Ya ini kipas lagi. Apa ya guys, cukup sakmene wae. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.